Saknyatane iku kanyatan kaki sajat dine yen tanemu sayekti tan bisa momor Kula nuwun sarwa paduka Koko Prabu Baladewa. Dereng dangu ri paduka ngaturaken pasegan Panakrami mugi kunjuk ing sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu Pandura. Iya Yai Prabu Kresna. Ora liwat pangestunipun Kakang tumuli kebat Tampanana Yai Prabu. Ya nggih. Kula pundi Patri Pustaka mugi dados jimat paripe Koko Prabu. Wah. Jerapang kakangku padha becik. Adikku Werkudara. Antuk pandongamu tekaku ora ana bebaya sak marga. Pangestunipun Kakang wae Tampanana Dimas. Ya, wis tak bundi. Koko Prabu Baladewa bekti kula. Ya, Yayi Janaka uga wis ndak tampa. Pangestuku wae Tampanana, Yayi. Nuwun inggih, Koko Prabu kula pundhing mestaka kapethakaken ing jangga. Lumeber ing pranada kula Koko Prabu. Koko Prabu Mandura. Ri paduka pun Setyaki ugi ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing sahandhap pada paduka Koko Prabu Mandura. Ya. Dimas Setyaki ingsun tampa pangabdimu Yai. Dahat ing pamundi kula Koko Prabu. Koko Prabu menika ketingal sumengka pangawak Bajrarawuhipun Koko Prabu. Inggih kepareng paduka Cemadong dawuh Koko Prabu. Ya, Yai Prabu. Tekaku ginelak ing wanci kanthi swasana kang sumengka. Ya sabab saka bombong kawaran mongkok. Dene Yayi Puntadewa wektu dina iki bakal nganakake sesaji ing aran sesaji Rajasaya. Uga rumangsa bombong kawaran bungah atiku dene sedulurku Nom Yayi Prabu ing Dwarawati pinasrahan. Murih bisane rancak nggone kadangku Pandhawa nganakake sesaji Rajasaya. Lah, apa pancen angel to, Di? Inggih, Koko Prabu. Awrat anggen kula mbandhawuh saking Yayi Aji Ngamarta. Nunggih kadang paduka Kresna pinasrahan murih rancak saha kasembadaning lampah. Menika anggenipun Yayi Aji Ngamarta badhe ngawontenaken sesaji Rajasaya. Nunggih manut pangertosan kula. Saupamiya Yayi Aji kasembadan inggih menika ngawontenaken sesaji kala wau.
tegesipun nembe wonten alam Padang menika nembe kalih Nalendra ingkang saged anggar saji Raja Suya. Ingkang sepindhah menika nenggih Sang Prabu Sri Mahapunggung Nalendra ing Purwacarita menika sampun kasembadan ngawontenaken sesaji agung. Mangkono, Di. Lho nggih, Pak Prabu. Kula mboten meben awet kathah sarana-sarana ingkang kedah dipun wujudaken. Banjur apa wae sranane, Di? Iya. Sesaji kala wau saged sah menawi ingkang nyekseni Narendra satus negari kanthi linambaran penggalih lila legawa tanpa kepeksa. Weh, ladalah. Yayi Prabu sami aji iki dasare isih muda tumaruna. Arep nganakake sesaji ora wurung awake dhewe sing melu pinasrahan, Yayi. Inggih. Pun ampun didampil mumet. Nggih, iya. Setunggal menika Koko Prabu kaping kalih menika Kakak. Nggih. Ora dadi baya pengapa, Yayi. Inggih. Anggenipun para Nalendra menika kala wau nggih mboten anggadhahi raos dipun telokaken Koko Prabu. Ingkang kaping kalih. Inggih menika kedah. Ketanggen kaliyan Brahmana cacah 7 ingkang ngidung suci mantra rahayu lumampahing sesaji. Weh, ladalah. Iki upama aku mbok pasrahi ulem 100, Werkudara selawe, Gatotkaca selawe, Setyaki selawe, pun Kakang selawe kuwi ndak kira wis cukup. Apa meneh iki dasare grobyakan malah saya cepet anggere disengkake ngono wae. Ngoten. Iya. Inggih. Yayi Werkudara. Piye? Pamrahe bimu? Ya. Upama Brahwana iki mengko njaluk tulung marang Hyang Abiyasa. Perlu bisa minangkani lan dijalukake sambat marang Rawangi, tak kira ora angel. Leres aturipun Kakang Mas Werkudara lakar kados mekaten Koko Prabu. Ya. Pun Kakang uga nekseni. Nggih, Koko Prabu. Pancenipun leres pangandika Koko Prabu bab sedahan kala wau. Nanging menika wonten bab ingkang ugi dados pirambakan magepokan nggih kaliyan sedyanipun Yayi Aji Puntadewa. Sabab menika nyarengi ugi wonten ratu wonten ing Magadha ingkang aran Prabu Jarasandha. Piyambakipun ugi badhe nganakaken sesaji. Inggih menika ing aran sesaji Lodra. Pranyata sesaji Rudra ugi ngempalaken ratu cacah 100 negari. Namung boten badhe dipun suwuni pangastu, namung badhe dipun sembelih. Dipun bekakak konco dateng sesembahanipun pukulan Bathara Kala. Weh, ladalah. Wah, yen pranyata kaya mangkono tegese Jarasandha kuwi luwih kejem saka nata ngalengka mbiyen Prabu Dasamuka. Inggih kaluhuran. Manut kabar kang ndak tampa, Dasamuka kuwi kejem-kejeme ratu sak jagat. Nanging jebul tinemune malah luwih kejem Jarasandha. Wah, dudu karepe dhewe. Yen ora dindek bakal bilaeni Yayi Prabu. Nggih. Mila menika Koko Prabu, kula ugi mireng sak menika bilih lumantar andhahanipun inggih menika Prabu Jarasandha ingkang nami Hamsa Dimbaka lan Supala. Menika sampun ngunjara 97 raja. Kirang 3 Nalendra. Kurang 3 Nalendra. Lho nggih. Dene genepipun 100 ingkang dipun incer nggih menika Yayi Samyaji ing Ngamarta. Inggih kula yambak dalah Koko Prabu Patrimandura menika. Weh, ladalah. Kagiatri sang kapirangu rinangkul kinempit kampit dosang reknaning bawana weh ladalah pancen ora kena dieman jebul malah awake dhewe wis dadi inceraning Prabu Jarasandha. Basa muncere dadi TO utawa target operasional. Oh. Leres banjur munggo pramayogamu kepiye Yayi Prabu? Wah. Cara wong bathik wis katon coreane. Ayo.
enggak diluruk ngono makaodo wae. Wah, bener Werkudara sasake wis getem-getem kowe. Iya. Wah, suwe ora oleh mungsuh sasak-sasak kaya mengingih-mengingi kowe Werkudara. Wah, selamat tuh. Yo, Yai Prabu Kresna, pun Kakang mung nunggu marang aturmu lan atermu. Yen pancen kudu dirampungi dina iki pun Kakang enggal nyamaptake. Gegandengan wekdal ugi sampun nyangketi titi kala wangsanipun monggo. Menika wonten puluke penggalih Koko Prabu go adiku Werkudara lan Janaka kula kinten enggal-enggal kedadeyan. Menika kedadipun tranggulangi menawi to ngantos mangke hamasa miwah wadyabala magoda badhe gempur nagari Ngamarta mesti mboten badhe kelampahan. Weh, kok ngono, Dik? Inggih. Sebab negari Ngamarta menika sampun wonten bentenging dhuwur ingkang saged antranggulangi. Sapa Yai? Antarja, Sanes Werkudara, ugi sanes Janaka, Gatotkaca utawa Antasena. mboten mlebet. Weh, lah kok ora mlebu lis iki? Mboten sanes. Nggih ta? Mboten sanes menika inggih namung priagung ingkang kepareng jumeneng wonten ing sak ngajeng kula. Padu Koko Prabu Baladewa piye? Weh, lah dalah. Ya. Oh. Narpati Baladewa. Om. Om. Ya. Weh, lah dalah. Malah aku dhewe sing ketiban sampur. Nyun inggih, monggo Koko Prabu. Kepareng ngayomi dhateng kadang kula Pandhawa para putra Koko Prabu. Ya. Ya, yen pancen aku sing kapatah lan dipercaya, wah iki pangapuramu ya Yai. Aku iki saiki rada sudarungon Yai. Mboten dados menapa. Sudarungon kok sak grup. Amargi menika tebih sanget jangkauanipun. Ya, ora dadi baya pengapa ya. Pun Kakang ora bakal mbadal marang dawe sira Siadi. Ing tata gelar sira kuwi adiku nanging sira iku Titis Wisnu. Yen mangkono tak tatane barise tak labrake. Sapa ingkang wani ganggu gawe marang Yai Aji Puntadewa bakal mlebu marang krangkenge macan ya kuwi Baladewa. Bayangan bayem bayayat agung rembuyung rowe-rowe ring rawang para taruturi karandang kondang kedondong Yai, pun Kakang nyuwun pamit dhisik Yai. Nyun inggih Koko Prabu. Ge binage tu binantu. Rahayune Sra. Daya dirayan. Kowe melu aku lho. Nggih, wis laken dawuh Koko Prabu. Rahayu tiyakipun Koko Prabu. Yai Werkudara. Wah, piye? Ya.
perkara praja Ngamarta wis dak masrahake marang Prabu Baladewa. Dene sirsi adhika Yayi Janaka tumuli gegancangan dak kanthi ngaketi umbyaning negara Magadha. Pun Kakang Pitaya marang kok Prabu Baladewa kang kondhang bantheng tanah Jawa bisa merantasi negara Ngamarta. Ini menawi mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi, gegancangan Yayi. Loleng driya mangungkum kanduhan rimbang lirlena tanpa kanin mangkota tandulu usok mangkota Hanoman sira dimastyaki anakku Gatotkaca Antasena lan Pragata kabeh wae. Nggih Koko Prabu. Kula wonten dawuh sinuwun. Menapa Pakde? Ya kepenakno anggonmu padha lungguh. Dina iki ingsun kajibah lawan Yayi Kresna. Perlune ya kuwi metokake bakal tekaning mungsuh kang bakal ngrenah negara Drawati Ngamarta. Hanoman. Nggih sinuwun. Kula mboten badhe negakaken dhateng rajane negari Indrawati. Inggih kanthi kula badhe nderekaken paduka sinun nampi dhatenging mengsah. Kula gadah petang mengsah menika tertamtu sampun gadah raos pangina dhateng paduka dalah sinun Indrawati. Inggih menika katitik anggenipun wani semekan jarak mbedah nagarane Ngasanes. Ya, mula menawa ingsun bisa ngasorake kongkonane Jarasandha sing jare kuwi dadi sabukate kuwi mau. Ya, prasasat ingsun bisa ngluwali marang Narendra kang padha dikujara mau Hanoman. Iye, saged boten saged kedadipun budidaya murih sirnanipun sinuwun. Ya. Mula tak jaluk dimastyaki coba perintahno Wadyabala kinen tata-tata nyawegake para Wadyabala aja padha kondhen kewiri ya. Lho nggih sendika ngestaken dawuh Koko Prabu. Wis kana metu njaba. Tansah nembah kang piniji
sang Setyaki sigra medal undang wadya kala mangko rumah kang para wadya hanampi dawuhira tan samya kang wonten kantun amung nengga bendhe bedal wusnya rampung sang Setyaki genyana dawuh mring prawadya Gusti mata kang katete kaya-kaya sang Setyaki tur kuninga sampun jangkep anggene para prajurit sami samaptakaken sigra kabidalaken sigra mangsa lumampah wirama
sang Gatotkaca kinon mapak araka siwi teka pira sang Sri Kresna arsa manah karma muji sakti nirasa bake ngingu jaran wang-wang sambu garcita jroning cipta sigra mangayon maripe Yasira risang tetuko irikata sang Gatotkaca kinon mapak araka suta